Anulan saking ahli ane nabi saking nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ngatiko sapa kanjeng nabi ida atau sana likane wahing. Sapa kadung sapa salah suci nira kabeh fali akul mongko becik ngucap sora sapa kadung alhamdulillah ngucapan alhamdulillah. Wali aku lan becik ngucap lau maring kadung sapa aku sapa duluri kadung ya arhamuka Allah yang ucapan ya arhamuka Allah ya arhamu muga-muga melasi kaing sira sapa Allah Gusti Allah. Wa ida qala lan kare ngucap lau maring kadung Ida kola lan kunang ucap sopo ahadukum lahu maring wong yarham ka Allah ing ucapan yarhakum ka Allah fal yakul mangkopo becik ucap sopo sira lahu maring ay wong utawa aku yadikumullah ing ucapan yadikumullah yadi muga-muga paring hidayakum insya Allah kabeh sopo Allah Gusti Allah wa yusliku lan paring bagus sopo Allah balakum ing tingkah ira kabeh.